Iya Bagong, usoko ngamarto telu apa? Siji preng petok. Loro merah delima. Katelune jenglot. Ih, weh, ngapa iki? Ngapa ya sampean? Pusaka ngamarta kok pring petok nggo methuk mripatmu iki, Bang. Saman preso? Ya mesti wae ngerti. Wong aku sing duwe. Ayo, apa wae? Siji tumbak para welang. Nah! Tumbak para welang. Payung moto. Payung moto. Dudu ye. Asemi. Ben sopan. Supaya piye? Semar supaya bebas saka demam berdarah. Maksudte Semar saged maluyakaken negari Ngamarta dados negari ingkang ayem, tentrem, ner ing sambikala. Matur nuwun dan mari pun. Dewa Bathara jagat pangestu Ngora. Werkudara. Nggih. Iki kaya Bagong sowan. Wah, Bagong meneh. Wah, ora ana liyane apa piye? Arang sing lakone iki sing dijaluki aku kowe. Nganti susah aku. Wis, arep ngarang kepiye meneh pripun? Ana nyatane ya sing dikas disenengi kula. Sir kula niku nek do njaluk lakon iki sing angel sisan. Dadi kula niku kaluan le mikir ameng Bagong duta. Le ngomongke nganti jeli. Aning piye wong ling entuk kredit nggih niki e. Bagong, heh. Kowe iki gersula karo sapa? Kali awak kula dhewe. Kula niku nek pripun nek ngenten iki rak kula jane mumet lho asine lek kula ajeng ngarang niku pripun piyai sementen iki wis do nonton YouTube kabeh. Ning kowe ora bakal kurang akal. Aku percaya karo kowe. Aku kudu ngulir budi ngasah kadewatan. Ono kawan Bagong punten dalam sewu wonten timbalan ingkang adawuh sinuwun. Padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Puntadewa wilujeng lampah kula nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka sinuwun Prabu Darma Adi. Iya tak tampa. Pengestuku tanpa nono nono nggih sangat anggen kalau datusakan jimat paripe daya nono yang kasantusan penak no lunggumu sampun boten kirang pamrayogi ben aku harus serius ben larap gojek kak mono kawan Bagong podo Rarjo sinuun Darawati wilujeng nering sambi kalau bekti kula kunjuk iya Bagong pengestuku tanpa nono nono ninja inje Noninje, nereng sambi kalau bekti kula kunjuk. Iya pengestuku tanpa nono. Noninje, matur sembah nuwun. Prayoga nunggun mulunggo. Sampun boten kirang prayogi. Wah, Bagong. Wonten dawuh Raden. Padha rajo sak praptamu. Noninje, kagem Pak Dalang, aduh kok malah maca layang aku. Nereng sambi kalau bekti kula kunjuk nggih. Wah, ngeri sembrono tak gecek sirahmu. Nggih, niki kula ajeng serius niku. Ngapoke sing do njaluk lakon Bagong Ratu? Iya. Men ketok nyenget nika. Nasri niki aku kula ajeng serius niku. Dolop-dolop kon minggat kabeh. Marai ra konsentrasi. Bagong non padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Prayoga nunggun mulunggu nene nggih sampun mboten kirang prayogi Ndara Bagong padha rajo Bagong padha rajo pangestunipun Ndara nek kula setewa wilujeng bekti kula kunjuk panula terang sembah pambuti kula kunjuk nggih Den iya Bagong tak tampa pengestuku tanpa nono nene nggih sangat anggen kalau didadosaken jimat niki ngaten sinuwun oh sikik durung ditimbali kok wis niki ngaten nggih nggih ana wigati apa Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar niki ngaten nonamet pasang kaliman tabe linepatno ing tulak manu dumawa ing tawang-tawang
sinebet-sebet yang tias wis ben perkudur nengke wae sowan kula wonesanipun sinuwun Prabu Sri Darma Kusuma ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti sembah sungkem sampeyan dekem kula antem kok ngono kok serius niki bener to salah sembah sungkem pangabekti kula konjuk ora kok diantem karep ngantem ratu tugel gulumu wajah sembah sungkem pangabekti kula konjuk iya ndak tampa pangestuku tampan nono sembah nuwun ingkang ngangka kalih ngaturaken sembah pangabektinipun bojo kula konjuk ngersanipun Prabu Darma Kusuma iya Bagong ndak tampa pangestuku engko menehno bojomu sembah sewu nuwun tanpa pepindhan wonten angka kalih ngaturaken sembah sungkemipun kakang kula Gareng iya tak tampa matur nuwun angka 3 ngaturaken sembah sungkemipun bojonipun Gareng iya tak tampa sembah nuwun sing ing salajengipun ngaturaken sembah sungkemipun kakang kula Petro sak bojone sak anake iya tak tampa kabeh nggih ing ngangka salajengipun ngaturaken sembah sungkemipun bapak sak simbok iya tak tampa matur sembah nuwun lan kathah salam katur pangabekti dhateng para sanak kadang tangga teparo wagiman paiman sarijan katno yanto tumi lan sak pitulipun iya tak tampa ora kowe iki mengkaren ning kratone kok ditutup titipi Bang Abektiro pirang-pirang wong iki karepmu piye? Wah, arang-arang lho Bagong sowan kraton niku mula napa sapa sing ajeng disampeke kula sampeke mengke ndak kula dosa. Wong jenenge wae dititipi karo tangga teparo sanak kadang mitra lan kawruh. Iya. Ngono, engko ndak kula dikira wong sing ora iso nyampeke napa sing dikarepke para kawula karang kadempel. Sing jeneng kawula niku iso ngaturke bekti karo ratu wae senenge tumpuk undhong. Nenan niku tumpah undang sedina semengi saking seneng-senenge iya Bagong iya nggih matur sembah nuwun iya tak tampa Bagong ingkang sak teruse piye kowe dikongkon sapa kula iya karepmu dhewe apa sapa nek karep kula piyambak tangah kula suwanesanipun Sang Prabu Puntadewa lah sejatosipun kula menika diupun diutus dening Bapak Semar Badranaya. Semar Badranaya. Kasinggihan sebab apa Semar kongkonan karo kowe? Bapak niku priksa. Priksa nendi? Ih marahi lho iki. Ya kowe arep serius kok nalendrane marahi senengane. Maksude priksa niku bapak niku weruh. Larak ngono wong ya aku ora ngerti kok. Bapak niku weruh kanan kawula enten karang kejempel lan sak ngamarta sak enterone. Niku kaya ketaman pegebluk. Esuk lara, sore mati. Sore urip, esuk mati. Mboten niku lan sak piturute. Sore mati, bengi urip. Ketaman pegeblok Mayangkara. Iya. Ingsun dhewe ya mangerteni. No nggih. Lah, ngemuti kanan sing kaya ngoten niku bapak niku sedih. Atine prihatin. Iya. Mula terus maneka ngersanipun dewa. Ngersane para Jawata, Hapsara, Hapsari, Widodara, Widodari seketi kurang sawiji. Iya. Bapak entuk sasmita jarene bapak niku ngendika nek aku entuk sasmitaning dewa negara ngamarta lan karang kadempel kawulane sing padha ketaman pegebluk menika saged waluya nirmala temajati dadi pamulya menawi para Pandhawa hamba bantu iya tumraping karang kadempel inggih menika sowan kula ngesanipun Prabu Darma Kusuma nyuwun panilah syarat supados bapak saged maluyakaken ngamarta lan karang kajempel inggih menika pusaka ngamarta katelunipun pisan. Iya Bagong, pusaka ngamarta telu apa? Siji, pring bethok. Loro, merah delima.
telune jenglot. Ih, kowe ngapa iki? Ngapa ya sampean? Pusaka Ngamarta kok pring petuk nggo metuk mripatmu iki, Pak. Wah, andhen lali, kowe pusakaku kowe. Pusaka tetiga siji tumbak. Duh. Aku iki dikon nyatet ya omah mau. Bareng arep matur lali aku. Wah, sik, nyuwun ngapunten nyuwun wekdal sawetawis kangge ngeling-eling pusaka, nggih. Iya. Saman preso? Ya mesti wae ngerti. Wong aku sing duwe. Ayo, apa wae? Siji tumbak para welang. Nah. Tumbak para welang. Payung moto. Payung moto. Dudu ye. Asemi. Ngapusi ta. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga. Naga barongse. Katelune napa niku sing kaya layang niku? Sing kaya layang niku? Pustaka formulir. Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Heeh. Pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. Tetiganipun menika keparingipun Babe Semar. Bajeng kaboyong wonten Karang Kadempel dadi syarat srananipun Semar mlebet PNS. Lila nono tak serete metu. Jarine arep serius kok malah Semar arep mlebu ngendi? Arep dandani pegeblok. Sing muni PNS mau cangkeme sapa? Alah-alah, iki jan ra tau dididik temenanan iki. Wis kulino sembrono ya wis ngene iki kulino gojekan arek. Iki nang kraton anu, maksude Semar ajeng damel gara-gara wonten Ngamarta. Alah. Semar niku ajeng malu ya aken negari Ngamarta supaya bebas saking demam berdarah. Aku nun, rada mundur. Mbak arep kakangku ora kuat. Kowe lek mu bengok-bengok tenanan. Nggih. Sing sopan. Supaya piye? Semar supaya bebas saka demam berdarah. Maksudnya Semar saged maluyakaken negari Ngamarta dados negari ingkang ayem tentrem ner ing sambikala. Matur nuwun dan mari pun. Oh, bareng tok tutuk mari ngono kok. Karang kula niku nek ora digeplak niku saya saya edan saya edan saya edan. Angger digeplak terus pernah melih. Dadi bapakmu. Dadi bapak pripun? Sampun sing dadi bapak. Tegese bapakmu kepengin nyilih pustaka Ngamarta telu. Kaleresan. Siji tumbak para welang, loro payung tunggul naga, telu pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Mekaten ugi? Anu mekaten nggih. Menawi dipun keparengaken sangat ngaturaken panuwun tanpa upami wondene mboten tuwuh tandha pitaken sak lebeting manah kula. Tandha pitakon sing kepiye? Ngaten. Bapak niku lesuwita sampeyan pun pinteng taun, kula tak takon. Wis ora kena diitung. Salah sampean ora ngitung karo bapak. Wong niku nek ngabdi niku diitung, setahun, rong tahun, telung tahun, apa patang tahun, apa 10 tahun, apa 15 tahun. Ora kok meneng wae. Ha ngoten niku terus kabecikane bapak ora iso dititik. Ngoten? Pinten tahun? Ya wis puluhan tahun. Nah. Terus saniki bapak niku mundhak pangkate mboten? Ora, Bagong. Pangkate bapak dadi ponokawan, abdi ponokawan. Napa bapak tahu protes? Napa bapak tahu demo? Napa bapak tahu nglumpukke wong-wong kon supaya ngundhakke pangkate bapak, ngundhakke bayare bapak? No gaidun. Ora sah tok campur-campur basane. Mboten, nggih to? Mboten tahu protes.
Inu itu mangkep Raden niku mergo bapaknya itu lahir batin tresno karo para Pandhawa. Dadi pamomo ora tau pripun-pripun, dadi abdi ora tau protes kepiye-kepiye, anane mung sarwa inggih lan sendika. Lelabuhane bapak sing kaya ngoten niku nek dina niki ari ini niku mboten kelakon kula mboyong pusaka telu. Nggih menika keplak den. Tumbak karo welang. Payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto aniku mungkin digolai kecamatan niki iki tetep dudu wektu cara sing ngeblak ha aku sing notok ha geseh uteke kudu tok balekke iki niku ateges sampean nglewake napa sing didhawuhke bapak ternyata Pandhawa mboten tresna karo bapak. Pandhawa ora sayang karo bapak Semar. Pandhawa ora ngerti lelabuhane Semar. Nek tumbak karo kula wis diweling bapak, nek tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus lima soto ora diparingke Bagong, diboyong ning Karang Kadempel, kula wis dinehi SK. SK kuwi apa? Sarekem. Surat keputusan kula ken metu saka Ngamarta kula ken metu le dadi abdi negara Ngamarta ceklap atur kula menawi wonten klentak-klentunipun kula nyuwun samudra pangaksami Werkudara piye piye Dimas wenehno ora mbok wenehke Ngamarta diamuk wong edan iki sapa sing arep nandingi. Oh, Werkudarane wis takut tok. Wis gila. Mergo aku edan. Nek ora edan sing ora gila. Janaka kepiye? Monggo Kakang Prabu laturi maringaken nggih mawon. Kula menika hafal dhateng lagak lagianipun Bagong. Bagong menika menawi nesu ngethak tong nggih mawon bolong. Wah, cangkemku dianggep tang. Kulo semanggaaken Dimas kembar kulo borong dhateng matuku Kanjeng Kakang Prabu iya kulo namung derek kemawon Kakang Prabu kulo semanggaaken Kakang Prabu Kakang Prabu Ndarawati kados pundi mangrimiyen Yayi mangrimiyen sabar sabar tresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dhewe kramane ro Kang meteran neng asto Kang meteran neng asto Yai kunto basoro ngelingono patine sang setijo ngelingono patine sang sombo Wisnu Broto oh Bagong pono kawan nonton dawo gandengnya ini Prabu Darma Kusuma ora bisa paring wangsulan marang kowe mulo aku ingin mengalami wangsulan karo kowe kose to manggerien kulo niku sowan teng negara Ngamarta dawe Bapak Semar nek sinuwun Prabu Darma Kusuma ora iso paring wangsulan aja nganti gelem diwangsuli karo wong-wong sing lenggah neng kono aja kok wong liya nadyan adine lanang papat aja nganti ditampa wangsulane kuwi sing kandha sapa babe Bapak Semar abi pun ning aku nata Ndarawati mestine Semar tepung karo nata Ndarawati wis apal karo lagak lagiane Ratu Ndarawati oh nggih nek Semar mengko sajake ora patiya sengsem atine nampa apa kang dadi wangsulanku kowe kandha karo aku mengko Semar tak paranane tak takonane tak tanjeke jejering Kresna karo Semar kuwi piye oh nggih siap lah pangandika panjenengan pripun aku tak takon karo kowe nggih aku tak bloko karo kowe moro gage saiki kowe nampa pangandikaning Nata Ndarawati bapakmu kuwi derajat apa
bapakmu ki ming ponokawan. Ya. Bapakmu ki ming ponokawan, bapakmu ki ming nun sewu, ming batur. Bapakmu ki ming wujuding kawula cilik wong loro saudon telu saurupan dene munggah derajate mergo cinaket dening para Pandhawa dadi derajate bapakmu iku ora mundhak nanging tetep wujuding para ponokawan. Coba to pitungan. Nek kowe nggunakake nalar sing ganep kowe nggunakake petungan sing memet sarta jlimet apa pantes pusaka negara Ngamarta wujuding tumbak karo welang payung tunggu naga pustaka jamus yang jimat lima sudut kok jejere Semana Remboyong marang pusaka katelune kuwi mau kosek lho Bagong yen para Pandhawa manut karo Semar ning yen nuwun sewu Nata Ndarawati kabeh ing bakal ditindakake dening para Pandhawa kuwi gumantung marang Nata Ndarawati perlu tak gelar tak gulung tak petung tak tincingi tuna lan batine. Mongko rasa pangrasaku ora kepenak. Ora apa endah? Wis. Rasa pangrasaku ora kepenak. Ora kepenak mergo mergane ana rasa sujana jroning penggaling Nata Ndarawati. Mengko gek-gek Semar kuwi arep merang kampo jingga. Mengko gek-gek Semar kuwi malik paningalik mergo menungso kuwi wah gingsir, ora jek. Nadyan Semar kae biyen tekan saiki ora nate tumindak ala. Nanging sing jeneng menungso kuwi durungan ino lali salah apes lan mati. Kala mangsane itu tumindak bener nanging uga bakal kala mangsane itu mbak tumindak luput. Mengko gek-gek Semar mung bakal gawe sastra wiranging para Pandhawa. Sarana mblejeti pusakaning para Pandhawa. Pemekasan Semar kepengin mukti ngawi bawa ngrasake dadi wong sugih, ngrasake dadi wong pangkat, ngrasake dadi wong duwe kaya para Pandhawa Bagong. Dulu kok sih kok malah malang krek nesu aku nesu perkara apa suaramu lho ra penak nang kuping Bagong non rasa malang krek ayo didunke nesu Den nesu kena ni rasa malang krek wah kelekmu ambune rambute ra dikerok isih eneng sabune ha apa ayo didunke jijik nesu kula nek perkara siji niki ati kula lara Den Semar niku duwe gawe apik duwe gegayuhan sing becik ning pendak-pendak wis to ora lakon apa wae gegayuhane Semar sing apik mesti ana menungsa sing duwe panyakra bawa sing ora becik karo Semar mbok aja sok suudon edan ora edan serius iki suudon ki apa? Mbah. Menirake wong-wong kuwi kok aku. Aja sok duwe panyakra bawa sing elek karo bapak. Bapak niku nyilih tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada. Asline meng bapak niku prihatin gagas kawula negara Ngamarta. Lah kok ana wong sing kemecap tanpa nganggo petung drewili kaya grojokan. Nyerweteh kaya betet sewu nebo pategalan ngunekke bapak kepengen dadi wong duwe kepengen dadi wong sugih kepengen dadi wong pangkat Bagong sik yo gini tak getak ya wedi niku ateges sampeyan kebangetan lenyut duwe panyakra bawa elek karo bapak. Sampeyan ngerti to Den, srawangra bapak niki ora mung sedina rong dina, ning tetahunan. Kudune sampeyan ngerti lambe atine bapak. Ya bener, menungsa menika kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ning bapak iso ngendhaleni aja tumindak apes, aja tumindak lali, lan aja tumindak salah. Niku bapak. Nek bapak gelem tumindak apes, salah, kleru, niku bapak wis gelem tumindak biyen-biyen. Ora kok saiki bapak lagu tumindak. Sampeyan tani omko kleje sak pecece pecam sing nang kleje kaya ngaten iku kula sa ora nrimakake kula ora trimo nek kahanane kaya ngaten niku sampeyan ratu nang nganggo petungan sing ganep sampeyan ratu mung waton iso nyelekop lho lah kok dadi kaya ngono ucapmu wis men ngopo sakarepku kowe ora ngerti Bagong nek nesu kok aja kok sampeyan tak ajeni
Winono. Dewa mujun wae Bagong ora bakal lirik. Betara guru, betara Indra, betara Wicul, cetadre pencetnya pencetnya mending. Tekan riki mboten ajeng kula bekteni. Nuwun nggih, Den. Yo. Ora werku dara kuwi jane iki mbantu sapa to? Wah, aku seneng. Ah, semi padake dolanan. Nganggo mikir, Mas. Loro atiku nek dunek kaya ngono. Loro atiku. Asli niku kula mboten garah. Lah terus karepmu piye? Hm? Terus karepmu piye? Nek kira-kira kowe loro atimu terus karepmu piye? Apa kira-kira wani karo Prabu Kresna? Ha jelas ora wani. Lah ora wani kok mureng-mureng kaya ngono. Ha kula mengeleke karo sampeyan kok. Kula niku mengeleke karo sampeyan aja sok duwe panyakra bawa elek karo Bapak Semar. Ngoten. Niki perkara niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, talakoni, talakoni. Sampeyan entuk ngrasani bapak werna-werna. Ning titenono. Bagong ora iso tumindak apa-apa nang negara Ngamarta. Kabeh ucap sampeyan kula aturke karo bapak, salin perkara karo Bapak Semar sampeyan. Dintrim negari Ngamarta kata sanggaring para kawula nayaka punggawa ing samya gantung pasisiran parandene didhem permanem tanun ingkang sami anyabawa kerut larut kalan kamurkan iki ora Bagong lawan Nata Ndarawati ucap kacarita nalika semanten wis pinasih kodrating jagat gawianing para dewa pusaka tetiga tumbak korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat kelima sada eling-eling pusaka dadosan saking Nalindra kedadosan saking Jalmawantah mila panyakra bawane tanpa beda kaya jalma manungsa mulat kawontenan kedaton sigra minglar saking pagodhengan pusaka nambah dirgantara nututi pelajaripun iki ora Bagong nenggih pusaka tetiga wau lumayang ing gegono pusaka tetiga nalika semanten datan prayitna Nata Ndarawati ingkang musing lar dhateng kautaman luput ing petang satemah karaos Kiai Kunto Basoro ing mapan wonten ing Kancing Gelung minglar saking Kancing Gelung nututi pusaka tetiga nututi pelajaripun kula Bagong Senayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang kumitir aneng asto aneng asto Yayi radi mboten sekeca manahipun Raka Indrawati. Kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu. Mula dhateng aturipun Bagong bilih. Perkawis menika badhe dipun aturaken dening Kyai Semar Badranaya. Mongko menawi ngantos Bagong menika mangke matur,
Kuntul dipunaturaken dandang, dandang dipunaten Kuntul menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kepareng paduka. Supados amam bengi badhe dumawaing panca bakah antresipun Rata Indrawati wiwah Kyai Semar Badranaya. Menapa kelairanan kula badhe medal Jawi? Nututi dhateng ponakan Bagong menawi saged badhe kula penggak. Lampahipun sampun ngantos atur pelapuran dan Kyai Nayantaka. Koko Prabu borong dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nyuwun pamit Jawi. Prabu mboten nun pangling kalian sambang liringipun Koko Prabu kersa ing Dwaraka Dimas dilingkeng rayi dipun kanthi medal Jawi dening Koko Prabu Dwarawati. Iya iya Yayi siadi ingkang pinter ngrangkani kepareng inggalih Koko Prabu ing Dwaraka enggak borongake marang siadi yen perlu siadeng yang bisa gawe tentrem penggaling Koko Prabu ing Dwarawati. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Dewa sira ngadhep sumengko nggonira ngadhep ngarsaning mun kakang ana wigati apa Yayi Koko Prabu menapa Koko Prabu mboten ngawuni ngani lelampaning kang edap edapi wonten Projeng Amarta lelakon kepiye Dimas kula piyambak gumun sareng medalipun Ki Lurah Bagong inggih ponakawan Ngamarta medal Jawi. Nalika semanten ngatur bilih badhe kunjuk ngesanipun Kyai Semar Badranaya bab ngendikanipun Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu, kekalangan wonten sakinggiling Datulaya pusaka Ngamarta tetiga tumbak Korowelang payung tunggul naga. Pustaka jamus yang jimat lima sada. Ketingalipun mingwarsaken negari Ngamarta. Koko Prabu menika ngelos semora pepi. Lebar ngawur ora kandhik anyono-nyono jebul kaya ngono lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta Dara. Nggih. Matur marang pun kakang apa ingkang bakal ndak tindakake? Aku ku yadimu. Yen nanti aku wani tutur-tutur karo mbarep kakangku dosapa ingkang bakal tak sandhang. Dawuh perintahe mbarep kakangku ndak candi kaya dene dawuh perintahe wong tuaku, aku ra wani. Us ingsun paringi palilah. Aja nganti siadi nduwa keparenging pun kakang. Mbarep kakangku. Piye? Cetha lamun gegayuhane Semar kumantar Bagong. Nadyan wong Slogol, nadyan wong sageleme dhewe. Nanging Bagong kuwi ora nate goroh marang sapa wae. Apa ucape Semar diatolake wutuh marang ngersane mbarep kakangku. Mergo wong goroh kuwi iso ditonton saka liringing netra. Anggere keclaping ladi ora padha karo mantenging netra, tegese wong mau goroh. Monggo Bagong ora kaya ngono. Ateges ucape Bagong mau bener. Sabanjure piye? Mung mergo Kresna kakangku moh yen to nganti kungkulan karo Semar. Derajate Kresna ratu, Semar kuwi ming ponakawan. Dheweke isin yen to nganti sing iso madhangake negara Ngamarta mau Semar. Kuwi aja nganti Semar kelakon madhangke negara sak bisa-bisa mepalangi karepe Bagong supaya Kresna iku bisa madhangake negara Ngamarta.
lelakon iki ora beda karo wong golek penduk supaya ketok tegese wong sing golek jeneng ana ngarepe mbarep kakangku. Mengkono Dimas yo. Saiki mek gumantung mbarep kakangku piye nggone bakal ngunceki lelakon iki. Kang mangkono pun kakang benerake Kiai Semar yen pancen wis madhep mantep. Gone barep kakangku benerake karepe Semar Badranaya ora sah tido-tido aja walang ati. Ayo ndak kanthi nang Karang Kadempel. Lelakon negara Ngamarta ora sah dadak mbok gagas. Ngamarta wis bakal dipadhangake karo Semar yen barep kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel. Aku percaya Ngamarta bakal tentrem. Mengkono Yayi. Yo. Lah Dimas Janaka, Janaka karo Kresna kuwi ora iso dipisahake. Sang Hyang Wisnu kuwi manjing ana ing piyai loro kae. Yen kembang karo sarine, yen geni karo urupe. Nadyan tanpa jinawil, kandhi pawadan lambang liringing netra Janaka nututi Kresna. Ning janjane Janaka ora entuk dawuh saka Kresna, mung mergo rasa nggone ngabekti karo kadange tuwa lan tresna karo kadange Ndwarawati. Mengkono Dimas yo. Ya ya Yayi ento pancen kaya mengkono bubarna kang padha sebo. Ingsun pamit kelawan Mbak Ayumu mengko pun kakang kanthi den prapteng Karang Kadempel. Mbarep kakangku wis tupodo. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryo Werkudara. Pun kakang kundur ngedaton. Purna gati ning maranggilan sanata asu kundur ngedaton jlok saking dampar kencana kenapit gambaran gading. Kadhirangan sanggyaning para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sambil ngambil upacarane kepapun. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosin ana lamun katon saking mandra kaya tansah ngerang penggalih sang nata wau. Wow.